Heeh. Aku tandha tresnane pimpinan karo anggota ngono. Oh. Ki Prastiwi rung tak tileki ya. Heeh. Tak gawake karet. Lah ngopo? Wanggre kulit karet tak jepret. Tangi aleman. Pak ngendikane Mbak Tatin kendilan. Oh, Tatin ki aja sok kuku cangkeme elek kuwi. Kejaba mecucu cangkeme elek Tatin. Ya. Dibawani. Wiwitane anderek sang pekok loro. Melu kowe rak. Ayo wi. Wiwitane anderek sang pekek Sinden menengan ora tau omong, ora tau ngombe, ora tau mangan, ngerti-ngerti semaput. Ayo wong Jawa ngombe ya ora apa-apa kok. Ora tau omong lho. Heeh. Anggere muni Tatin jejer ayu. Wis. Engko Agnes jejer Orisa. Wis. Wis aku nganti jleh ndelok kowe iki. Nek ora omong ya selfie. Heeh. Wis sing di selfie iki wetengmu kowe. Udele mendonong. Ora ketok ning aku ki apal karo wong meteng. Wong biyen aku sok ngelus-elus nggone bojoku. Iki kok tukul daging iki. Iki udel, Mas. Oh, kok mendonong. Kok mesti ya? Ambo. Kedesuk saka njero. Kang olah budaya nyemelangi kowe iki rasa sok diminir-minirke to rasa sok dimiring-miringke kang olah budaya nyalai penciptane dukane Pak Sukron mengko. Niki lho Pak sing sok menir-menirke. Ngoten. Mboten kerasa ya, Pak. Wah. Ayo wis. Wis terus iki rasang ngrungokke lambene penabo. Aku iki nek penabuh anteng nesu. Nek gemerah ya tok elekke. Aku nek penabuh anteng iki kaya kepengin turu ae lho. Sowan menyang kutha gedhe. Nyuwara ya nyuwara ning suarane iki nek ape digawe kaya wayang golek purwa nganu lho, Sunda lho. Misale aku muni, iki artine nomor jenenge peresmian balai desa. Terus kok iso balai desa? Sebab apa? Nah, sebab tak wangsuli ngene-ngene. Ngono kuwi ora mung dadi clebung. Dadi ditata ya kon ditata. Ditata ndasmu. Ora nesu kok. Salahe kok wangsulan ditata apane? Ditata kata-katane kowe. Sekolah ora kowe, Nduk. Men, ning marahi ra kesel lho terus ngene. Yo, bendara terus yung-yung selendang kuning selendang
Wis lendang biru ya, Kong. Wis bar diwenter kok. Kurang ngel to. Jahat. Kang saking wukir. Tadi le memberikan penyuluhan wis leren. Ngantuk wis. Swara kurang pramana Ning wasis nimbo angung marang pendoso bendoro angung rong marang bendoro sang dyah ayu pijet anggere muni ayu kok pijet pijer ngincangake alis pijer ngincangake setut terus tresno sesideman nang winrek-enrek ya Gong ya mangga kanca-kanca siap tabuhe dicekel mripate diiremke antene ora bener le nabu mangga terus tresno sesideman Nono ayo menganganu juga suara ora nyemedeni lho lengi nggoke suara ora oh nggih mboten krasa niku wau lho Pak ngene iki lho tegese nadane tok cekel sithik luwe becik patenono ngono aku iki sok meni luwe becik ayo nyemelangi tok kene iki sing ngrungokke tratapane tratapan atiku tratapan aku lagu kuno banget kok dinyanyekke ngono karo kowe wong ayu sing bakul lemper nyanyi kok guyu dhewe lempermu pancen super wis mangko gampang resik rupung laler ayo luwe becik liwat kincanging alismu monggo liwat kincanging alismu
anone aku isih mampu lateni nena ya urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke Yeah.